mentas sabda-sabdanipun Sang Hyang Ismaya. Anoman kula wonten dawuh. Kowe wis tuwa? Nggih. Kowe jek kuat mere ora? Nggih, capet-capet. Untumu ora lara to? Mboten. Nek jek nggo mere kuat? Nggih. Tasih kiat nek nyokot mboten kiat. Kowe nyokot ora kuat? Nggih. Kuwate ngemut. Untumu wis do gigis. Mrayu keri kabeh. Lho, lah yen ngono, aku ya paring ana tetenger to, Mbah. Aku jeneng ana, Mbah. Nggih. Gandeng sampeyan saged dewasa, gandeng sampeyan saged gedhe, awit didadar saka wisa-wisane geni. Sineksenan jagat sak isine sampeyan kula paringi jeneng Wisanggeni. Wisanggeni nggih. Mosik. Lah kok aku mapan ana kene? Bocah kok cerdase wis kaya ngene. Kene anakku tak sekolahne kok panggah pekok ae. Mriki niki jenenge Kawah Candra Dimuka. Kawah Candra Dimuka. Papan paukuman, papan pidana kagem tiyang-tiyang ingkang nandhang luput. Oh ngono, Mbah? Nggih. Ngosik. Kae kok akeh men wong disiksa? Nggih. Kae kok ana ndase dikepruki nganggo watu, ndase didaduk-dadukne ana watu. Kae sapa, Mbah? Niku yoga. Lah kok dikepruki watu? Nika yoga sing seneng batalne tanggapan dadak. Nggih ngaten nika. Lah kae ana neh, Mbah? Pundi? Kae kok ana wong sanggulan, wong nganggo kebaya, nganggo jarik, tangane diranting nganggo wesi disoki nanah, dikoki geni sing panas. Kae sapa lan dosane apa? Nika sinden segene nglarani wong lanang nggih ngaten nika. Kae ana meneh, Mbah. Nggih pundi? Ning dhuwur kae ana wong lungguh jigang. Rokok cemepak, kopi cemepak nganggo blangkon. Nika swarga nggone dalang nika. Wah, telek. Dadi kene iki papan paukuman, papan pidana kagem wong-wong ingkang nandhang dosa utawi tiyang-tiyang ingkang nandhang luput. Saiki aku arep takon. Tanglet babakan apa? Yen aku tumitah ana ing donya kene, mesti duweni bapak, mesti duweni ibu. Lah, bapakku sapa? Ibuku sapa, Mbah? Nggih, sampeyan takon bapak sampeyan sapa, ibu sampeyan sapa? Ra ngaten to wau? Iya. Sampeyan takon karo dewa-dewa kabeh nika. Sing do gawe seragam, sing do gawe sepatu nika. Sapa bapak sampeyan, sapa ibu sampeyan? Lah yen nganti dewane ora ngerti, jotosi mawon. Barange sipate dewa niku wis weruh sadurunge winarah. Kok nganti dewane ora roh, jotosi. Nggih, siap, Mbah. Mudyar kowe dewa.
nganggo seragam nganggo sepatu titikaning para dewa. Kowe dewa? Ya, aku dewa. Jenengmu sapa? Bathara Indra. Musik. Iki ana bocah lagi wingi sore munggah dampiak ora duweni tata krama, ora duweni subasita karo dewa ora iso basa. Aku pancen ora bisa basa. Jenengmu sapa? Jenengku Bambang Wisanggeni. Kowe saka ngendi? Kleang kabur kainginan. Kowe ning kayangan arep ngopo? Aku arep takon babakan opo? Bapakku sapa? Ibuku sapa? Lho, wis ngerti sapa? Ayo ngerti ora? Ora ngerti. Kowe iki dewa lho. Dewa kuwi ngerti samubarange dewa kuwi ngerti sadurunge winara. Ayo, bapakku sapa? Ora ngerti. Ibuku sapa? Ora ngerti. Jotosi. Wah! Hei! Oh! Ah! Ayo! Oh, hai! Oh, ayo! Oh, hi! Wah! Iki neh titikane nganggo seragam nganggo sepatu dewa kowe. Ya aku dewa. Jenengmu? Pukulun Bathara Brahma. Dewane geni. Kowe dewane geni? Ya, kowe sing ngebom ning ndi kowe mesti. Kowe sapa? Bambang Wisanggeni. Munggah kayangan derajak-derajak ora nganggo tata krama. Kowe arep ngopo? Takon bapakku sapa? Ibuku sapa? Ora ngerti? Jotosi kowe. Kowe iki piye to iki? Wong kenal lagi iki, ketemu lagi saiki, ngerti-ngerti kok takon sapa bapake sapa ibuke. Wah, iki mesti putune wong kucluk iki mesti. Ayo ngerti ora? Ora ngerti. Ngerti bapakku karo ibuku? Ora ngerti. Jotosi. Hei! Oh! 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 Endi dewa liyane? Ayo dolanan apa iki? Dolanan apa? Mule. Om Malik Nam Hastu Nama Sidim sekaring dawana langgeng durga pramoni. Kula mendhawuh pukulun kayangan geger. Kayangan ketaman goro-goro kagiri-giri. Mubal endute si Blegedaba ngakak galak kumitir petite Sang Hyang Nagara Jakarya bingung bilunglungan para Hapsara miwah Hapsari. Tak kira perkara apa tirmene jebul ana bocah wingi sore kang ngamuk punggung Suratamtaha mapan ing kayangan Suralaya. Dewa-dewa padha diajar, dewa-dewa diantemi, dewa-dewa dijotosi aji ngajar kewan. Durga kula ngendhawuh, kewajiban ulun wis rampung. Kewajiban ulun pun paring perintah kelawan Bathara Brahma kon megatne katresnane si Janaka kelawan si Bathara si Batari Dresanala yen ana moganing lelakon yen ana ora trimane
ana manungsa ora trima awit saka pegate si Janaka kang sarta Dresanala kuwi tanggung jawabmu, ora tanggung jawabe Bathara Guru. Kang cekak cukup lawan si Dresanala lantaran Bathara Brahma. Sajake bocah kae ora narimakake mangsa Baranga Bathari Durga anggone murba kang sarta misesa. Ridho mawur mangawur-awur urahan dengarane ngajurit gong makuru gongso tata kaya butula war pangri ing turang gasti miwang dwaja kang kekitir rekata ingkang dwaja dwaja lelayu habit ing wanter timbalan Maduka sang Tandya Bathari Durga hamiji kula pun bocah temenggung saking Dandang Manguri ana kewajiban tumrap jeneng kita wonten dawuh menapa ingkang kedah kula tindakaken ing sekawit aku wis perintah marang prajurit lawan Dresanala kalamunta ana babahang layone jujul Hanusuli yen tok ana sing ora narimakake pegate kelawan Janaka lan si Dresanala prajurit Dandang Mangure kang kudu ngrampungi karya mula kae ana bocah wingi sore ngamuk punggung Suratamtaha dewa-dewa dipala gantang kayangan digawe pengewan-ewan sajake bocah kae ora narimakake pegate Janaka kelawan si Dresanala mula prajurit Dandang Mangure siagakna rampungna bocah kae niki ngestokaken dawuh aja nganti tunda Bima. Kampus Wah Oh
Ah. Mongko kansining tumuwuk salame mung awas eling lukitaning alam ugek sadulita mbel-mbel panguwasa kinarya gada Bathara Guru Bathara Guru trah tanjir tenan Bathara Guru trah lampok tenan wani-wanine karo bocah cilik bocah sing urung duweni dosa lakoke prajurite Durga saka Dandang Mangure dikerahne kon ngeroyok si Wisanggeni kok ya tega-tegane ya Bathara Guru aja sumungah sesongaran kowe njaluk bantuan Durga Semar ya bakal njaluk bantuan aku bakal matek aji pamling tak goleki bantuan supaya ngayomi Bambang Wisanggeni andedel gayung kekono risang Ramandaya Batyana yaksa kungkang krama namane wil katak sini jejagi troning ware Bathara kolam tanpa tuwuk mina-mina jro jalatri mila gugu saben hari wanter timbalan paduka Sang Kyai Semar Badranaya pamong ing tanah Jawa hamiji dhumateng Anoman ing kendali Sada utawi Kundalini wonten wigatos ingkang pundi Hanuman swedya ngangklungaken jangga hanilingaken karna pentas sabda-sabdanipun Sang Hyang Ismaya. Anoman kula wonten dawuh. Kowe wis tuwa? Nggih. Kowe jek kuat mere ora? Nggih, nggih capet-capet. Untumu ora lara to? Mboten. Nek jek nggo mere kuat? Nggih. Tasih kiat nek nyokot mboten kiat. Kowe nyokot ora kuat? Nggih, kuwate ngemut. Nah. Untumu wis do gigis. Ora yo keri kabeh. Kula dikengken napa niki Kyai, Kae anake bendaraku Raden Janaka Panengah Pandhawa Satria ing Madukara kang patutan karo putri Swargadahana kang sesilih Dewi Dresanala. Anake wis diwasa jenenge Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni arep dipateni karo prajurite Betari Durga saka Dandang Mangure. Awit Bathara Guru dipengaruhi karo Betari Durga. Dresanala kon megatne. Jandara Janaka kang sarta Dewi Dresanala dikon pegat merga anake Durga sing jenenge Dewasrani ngesir karo si Dresanala. Lah iki ngesir karo sing duwe bojo iki wis bahaya. Tenan bahaya tenan. Bahaya nggih. Tapi tantangan tapi. Lah, yo marai elek. Bantunen bocah kae. Bocah kae ora duwe dosa, bocah kae isih suci. Mengko nek pikiranmu nyuwun pamit duga-duga ginawa. Hati-hati aja nganti keri sekono. Hanuman malumpat sampun Rateng witing naka sari kulat mangandhap katingal
wanadya yutura aking kang rusak wara lan kesma ana dongeng enthik-enthik si panungka patenana panungkul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja dindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan Mas miber panonku pating kalebyur durung suanggonku ngyai dalem saka ndandang mangore kepapak ana wanara kusika seta tegese kethek pulsih putih yen bisa tata jalma manungsa ngaku sapa sing dadi aranmu wanara tambo marang aku ya aranku Anoman Rama Ndayapati wah jenenge loro ya Senggana malah telu marusa upingmu takon to takon Dik tampo marang aku kekeseti Tandya Bathari Durga saka ndandang mangure aranku tumenggung Salokat Katut Barat yo nyimpang ngiwa utawa nengen sumedya laku marang menyang endi goleki manungsa sing jenenge Bambang Wisanggeni anake Janaka kang sarta Dewi Dresanala saka Kahyangan Swarga Dahana yen wis kepethuk arepe takon nyembah delamar tak babate gulune dosane apa dosane dikendhong lupute dindit murang tata mring Kahyangan Suralaya dewa-dewa diantemi dewa-dewa dijon duweni tata krama bocah ora duweni subasikta ora perlu ndadak diwenehi disubya-subya dipundi-pundi patute dipunjung nganggo kepelan ora susah miloro karo Bambang Wisanggeni Anoman kang bakal nyukupi apa kebutuhanmu jan pernah apa karo Bambang Wisanggeni dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan babo arep ngopo wani karo aku entek wedine karewanine kowe bisa ngalahke aku padha karo bisa grajangin ngukir langit kowe bisa menang musuh Anoman ngisinga 3 tahun rasa cawi tak dilatane wah gilane cah sumbar model apa
Gedemu cilik dhuwurmu ndek kupat kapito kebuntutu iki ulo tapangin kejero manuk branjangan. Legan golek momongan, bubuno golek pasangan marangi tatal grajiawu. Cengkang kandeling kulitmu, jumengling sudukanmu. Yen pancen kowe sektitan waji, teguh tanpa meguru, wateken ajajimu, wateken ajajimu. Umpang so tepat tataman satiki kamu sesuk ora iso kumpul karo bojomu. Oh. Oh. Hey. Oh. Hey. What? Leyang, leyang. What's this? Wait! Wait! Ha! Hey! Hey! Wait! Ayah! Hi! Ha! Mutar gue sarip! Anoman no sarip. What? Hey ya! Oh! Ah! Eh! Oh! Wow! Wah! Eh! Oh! Wah! Ya! Woi! Oh! Ah! Ah! Hit! Ah! Oh! Tuh. Iyo! Iyo! Hey! Tuh! Hey! Heis! Hey! Hey! Mo! Hey! Ha! Oh! Hai! Ya! Oh! Hi! Ah! Ah! Hit! Hi! Wah! Oh! Hi! Ah! Hi! Ah! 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 Wait! Wait! Boy! Ridho mawon mangamar awurmu rahat pengarane ngajurit Gongmat guru gongso kata kaya butula para panggriting turangga esti berkata Waja lelayu sapi
bindi ceklek balung manoman cobanen gembelo ndasmu ajak pirang drak ladeni piangsat oh hei hei what oh Yo, tak uncali. Yo. Walah, lae. Nyambut gawe rung payu kok wis kekepruk godo modar le. Ra payu dagangamu nger. Walah, nduk. Wis mulih yo nduk yo. Kurang siji. Kabeh dewa wis tak antemi, kabeh dewa wis tak jotosi, Mbah. Kirang setunggal. Sapa? Tetungguling para dewa, ratu-ratuning para dewa, dewaning dewa. Sapa kuwi? Pukulun Bathara Guru ya Sang Manikmaya. Ya nganggo seragam, mboten titikane mboten nganten. Titikane Bathara Guru ratuning para dewa kuwi titikane piye? Pokok angger tangane papat nggih niku. Niku tetungguling para dewa. Sampeyan tekoni. Sapa bapak sampeyan, sapa ibu sampeyan? Piye ora? Hi. Siji, loro, telu, papat. Lah iki ratune dewa. Bathara Guru kowe. Kowe Bathara Guru. Edian. Karo tetungguling para dewa tek ora duweni tata krama, ora duweni yuda negara. Kowe sapa? Bambang Wisanggeni Satriya Kleyang kabur kanginan. Dewa-dewa padha mbok antemi apa dosane Kang Sarta Luputi. Merga ora ngerti bapakku sapa, ora ngerti ibuku sapa. Kowe ratuning dewa, kudune kowe luwih wasis, kudune kowe luwih besus tinimbang dewa-dewa liyane. Ayo. Kowe saiki ya tak takoni. Sapa bapake Wisanggeni, sapa ibuke Wisanggeni? Aku ora ngerti. Lak-lokke sak dosamu kowe. Wah, iya
Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Bocah iki pancen ora kena ginawe becik. Tak tibani bledheke Bathara Guru kelakon mati gosong-geseng dadi awu. Kepeksa aku wani, Kang Sarta kepeksa aku tega karo kowe. Mati ngadeg kowe, mati ngadeg jare sapa? Ayo, ruyukan bisa geni. Bocah kae ora kena sinangga enteng. Ketitik ndak tibani bledhek salah mangsa kagungane Bathara Guru. Babar belas ora tumama aning kulite, babar belas ora ginawe rasa. Bocah kae sajake winong wong ing Bathara. Waduh, sajake ora ana sing bisa paring pepadang tumrap lelakon kahyangan. Tak kira sing bisa ngrampungi perkara iki amung pamonging tanah Jawa. Kyai Semar, Kakang Semar aku njaluk bantuanmu Kakang. Yen ora saka tangane Kakang Semar ndak kira kayangan bakal remuk rempu dadi rempon Kakang. Bangkit mikat rah manguput kukutaning jiwangku. Iki Manik Maya sing mrepeki Semar Badranaya. Ana apa Guru? Kok sajak duwe perlu ndengaren kowe ngampiri Semar ana apa? Ha iki tak titeni kok. Nek ana butuhmu wae kowe lagi methuki Semar, Nek ora butuh ora tau niliki Semar. Bareng butuh, bareng duwe perlu, ora ana sing mbok sambati kejaba mung Semar. Ayo. Arep sambat apa? Njaluk utangan? Sugih prayose sugih kowe to, Guru? Ora Kakang Semar aku njaluk senjata pitulunganmu, aku njaluk tombak kenceng saka Semar Badranaya. Apa sing kudu tak bantu? Apa sing kudu tak bantu, Guru? Kayangan Suralaya dina iki geger mawurahan Kakang awit dayane bocah wingi sore kang keladuk kurang duga. Kayangan dinggo pengewan-ewan, dewa-dewa padha dipala gantang satemah bubar mawut. Kayangan Suralaya diawut-awut, kacane dipecahi ngebong ban ning ngarepe kayangan. Satemah dewa ora ana sing kuwawa ngadepi bocah mau, aku njaluk kali damarmu Kyai. Bocah kae sirepen Bramantyane. Kalam untuk ora ana Kyai Semar ndak kira kayangan Suralaya bakale bedah Kyai. Aku njaluk pambantumu Kowe iki aja mung njaluk bantu. Kowe iki mbok mulat sarira ngrasa wani nyawang karo gitoke dhewe. Kira-kira kowe duweni salah apa? Kira-kira Bathara Guru duweni kaluputan Kang Sarta dosa apa? Metani keluputane dhewe. Aja tudang-tuding tudi ngenawakmu dhewe. Lho, tembunge Jawa. Ayo, kowe arep megati katresnane bendaraku Raden Janaka karo si Dewi Dresanala kang mijil saka kayangan Swargadahana. Bocah kae sapa? Bocah cilik kae sapa sing ngamuk ning kayangan? Kae anake Dewi Dresanala, jenenge Bambang Wisanggeni. Saiki wis dewasa. Ayo, kabeh undraning perkara merga saka pokal gawemu Guru. Ayo. Saiki ngakoni luput ora? Saiki ngakoni salah ora? Yen ora ngakoni luput, yen kowe tetep merengkel, tetep ngeyel arep ngrabekke,
Anakmu si Dewa Srani karo Drasanala ben bocahke tak umbar. Aku ora arep paring pambiyantu. Ben kayangan arep diawut-awut wis anggene yus ben. Dewa-dewa digo keset dase ya ben. Semar ora melu-melu. Iki perkaramu dudu perkarane Semar. Waduh, Kyai. Aduh.